laksana pucuk den klorona laksana panah lepas sing busure laksana godong tuniba sing ngepange kaliang kapur kanginan godongnya apa? Ah, godongnya apa? Godongnya ngepring. Garing ono. Garing jagat wayahe ketiga. Dadi kenang garing ucul sing ngepange kaliang kapur kenang kanginan. Han ninggalaken padepokan bunga nada. Sing alamate ana ning desa Prapagidul Kecamatan Losari Kabupaten Brebes enda maju je bos grobage jare wong e je kongkon maju maning enda ning kana wage ge yeto dudu jalukane kita kak jare tuan rumah e je kongkon maju sing alamate ana ning desa Prapagidul Kecamatan Losari Kabupaten Brebes sing dadi pimpinan Iwal Bung Telep ora siji ora loro kono ora loro ora telu ora papat swiji sing dadi pimpinan Bung Telep bunga nada kono nusut mulut angadalaya malas bus tegal mancing lorong tumakananing desa kali buntu tumakananing desa kali buntu inget maring purwaning daksina yen purwa purwaraning gawe kawitan sena daksina sing arane kawekasan kawekasane kawekasane waktune bung telek kongkon mangkat ananing pengawat kidul tumakananing desa kali buntu but oleh tanah tuan rumah ning kali buntu siratu maka ana ning kene maklum butane wis tua lanjut ning usiane mungkin memorine wis kocrak lalen kabeh dadi anane buta ning kene dikongkon bos telek dikongkon lawan bos telek pimpinan bunga nada sawisa njong kene kelalen kabeh karena kaken sing arane wong memangan kadang-kadang konsentrasi ora terbukti ya jelas kelalen ora bu ya jelas kelalen yang sing dai nai tawilan nai pesenan ku bos telek ke duduk butane iya karwan jadi pengen ngerti pengen krungu dibuka kedoke kaya Samiro banget dibuka kedoknya mawung kene kewirangan kabe iki je butane rabute buta saking banteng emang kowong nontonnya melayu kabe kira mau kena ke sawang bapak iya bapak Rois priwer ngomong karo ibu Iit ngomongnya gue kaya kene gue nah priwer ngomongnya bakal sore metu butane bunga nada ora esuk ora esuk saiki sore ku kongkon jod kekebelan singana ning jero umay bapak Rois sekeluarga dadi kongkon jukut kebel apes kelawan blaine tuan rum apa jantungan wah ya berarti bakal wong jantungan demen karo buta bakal wong jantungan kuen arane wong sehat bakal wong mati malah kamu mati kaget ayo anak beli wong mati kaget siapa? Sobat kuno bos iya bud tadi tuh makalan tuh mindak ananing kene kita kikongkon jukut kebelan apes belainnya tuan rumah sok supaya tuan rumah janana alangan lan rintangan ajanana ya apes kelawan belainnya
bara kening penyakite teka ka kening ginanjar lan kawilujengane kono. Bener. Bos. Iya, Bud. Kita kan wong tugas. Bahkane wong tugas patuh kelawan tegas. Senajan ana paribasane repot sing kaya ngapa ingsun wong den tugas kudu den laksanani. Oh. Memang bener sing dimaksud omongane butaku bener kaya kono. Dadi wis ngerti. Wis ngerti. Ayo ra, Bud. Mendi. Ya manjing bling. Iya iya. Biar padang yang pengrawangan bukan lawang selamat rangkap semplah akening lembeane lenggang akening sukune kelawan ngucapakan mayaikum buka kelawan lawang selamat rangkap ucapan assalamualaikum ingsun mlebu ana ing pedalaman ing tuan rumah yo. Oleh pantai. Ya, Buddha. Biang buta ya. Tepak dibuka tepak. Suara bos turu. Bos, Nun. Anane kita nyukut bantal iku apa sebelah ini nyukutnya bantal sebab bantal iku ana artine kono. Ya iya dong. Coba bedarna supaya wong kali butuh ngerti artine bantal iku apa, mangga. Ya buta gak mandingi wong sing ayu-ayu. Kanggo apa mandeng wong sing blesak? Mandengi ya wong sing ayu masih menol. Sing masih bisa ilate pelet-pelet. Apa artinya bantalku? Pengen beruh. Ya pengen aja kan dari wong ayu bae saking ganteng eta. Ya kuwi bae ledek bae. Ingat wadone lagi sakit bae guys. Aja dibuka. Bos. Karena artinya bantalku, Bud. Bak artinya bantal itu kita manjing ning tuan rumah cukup kebel apa sebelahnya tuan rumah. Bantal itu ana artine. Artine. Ban itu barang. Tal. Tal itu landesan. Landesane. Landesane wong gembeng, landesane wong males, landesane wong cules. Ana ning bantal. Mulane buta manji jukut bantal ku. Mulane buta jukute bantal itu mengandung arti maknane yen menungsa pengen diparingi subur kelawan makmur ado anak kelawan bantal. Mbe ngerti kita ku. Dalam arti kudu bisa usaha, kudu bisa gegulat, bakane wong kenteng eling dening bakale rezekine manteng. Tuh, rongo kena wong kali buntu ku. Bakal wong bekel, bakale dunyane kecekel. Sejen bari wong gembeng bakale rezekine gepek. Dadi bantal arep diapakan aku itu? Dadi bantal arep dibuang dudu, buang bantal, buang kebele tuan rumah. Oh, dadi bantal arep dibuang. Buang. Kebele tuan rumah. Bener. Ya kok diisit ga? Apa maning tuh? Ya gue ada sing duwe. Sing duwe MC. Bapak Rois sekeluarga, pamitan. Kien bos, ya beli wong aranda. Awas!
lawang buri aja dikancing. Buka, bagus dong. Ah, aja mangkir. Duit sagegem sepinteng 500-an sagegem. Jam 8. Bos. Iya, Bud. Dadi maknane dibuang apes kelawan blaine kian diterusna, Bos. Dadi tuan rumah pengen apes blaine dibuang ke priben, Bos. Yo. Ya pamit. Pamitan. Pamitan. Bapak aja sareng ibu aja coba menea. Bapak Rois coba menea. Iya. Bapak Rois. Bapak Rois coba menea, Pak. Bajar cari bajar. Bapak Roi sende kian hari ibu nek. Sinta dibuta sampean pemen. Cek buta ni kita kan gotak kucuri gelem ni. Yo. Dasar apa bisamu? Ya, ayo. Wis bakti demen bae. Pak Rois, kula arepan buang kebel apes kelawan blaine sampean menengeana ning bantal kepercayaane menungsa masing-masing. Kadang menungsa ana sing percaya anak kelawan ora, nanging tulung sampean sing percaya bahwasane apes kelawan blai menengeana ning bantal. Dadi apes kelawan blaine sampean arep dibuang nanging saranane keluargane nebus kelawan buta. Sebab ari wong nebas utawane wong nebus buang apes blai kudu den slameti kudu den idung. Lumayan anane bawasane sampean kepercayaane masing-masing menungsa kudu bisa percaya anane alam padang kudu anak alam peteng. Jadi sampean kudu nebus kelawan buta, keluargane nebus kelawan buta, mengko bantale dikudung. Iya mau ya. Pengen. Duh. Jadi sampean nebus kelawan buta, mangga sampean istirahat, mengko bantale dikudung. Rokmanirokim. Mujijat yang para nabi karma yang para wali mustajabi kula manusia sinak senan mata mabajet mujijat yang para nabi karma yang para wali mustajabi kula manusia kula nyawon kali singgawi urib kula nyawon kali Gusti Allah sinak senan madam bapak dede caya erwatiku uung juhatane marawolu juhatane marasanga sinak seni sedulur papat kelima pancer jenenge dua ma sewiah amara mutmaina mugia bapak ajat sering ibu ajat tinanduran kembang sari-sari tinan cabane iku pandan lawan waringin yen pandan pandan mangner mawangi waringin waringin sing bisa ngayomi dengan kalian lawan keluarga ana ujar basane tirta maruta yen tirta tirta raning banyu maruta raning angin kawur jadi angin kentir jadi banyu bubar luar dewa orang utang menungsa orang dene tang yo